Baik, saya rekam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Muntakib. Ini saya ajak teman-teman, ada Mbak Maratus dan Mbak Trifka kayaknya lagi yasinan jari ini. Akan membantu kita dalam pengembangan game dan semoga semakin malam ini mungkin bisa jadi yang terakhir ya sebelum target minggu ini submit. Saya izin share screen di klaster yang kita apa namanya rencana kita kaji itu sudah relevan ya. Karena ini maksimal itu ternyata empat anggota. Anggota di luar mahasiswa ya. Mahasiswa nggak masuk anggota, harus dosen atau peneliti kan atau kementerian badan boleh bisa BRIN. Judulnya fix ini ya, ini 15 ini berapa? Terus 20 kata. karakter. Tapi di aplikasi itu anu 25 ternyata maksimal. Oh, berarti masuk. Masih bisa ya berarti ya. Masih bisa. Kita coba buka anu ya. Maksudnya iki ben ora terputus tuh loh. Pengembangan dengan budaya Simadalam mewujudkan manfaat Pancasila dan rahmatan alami. Iki sing bener toh rahmatan lil. Lil alamin ono Nah, spasine. ini. Heeh. Lah kuwi tak gabung kan karena irit kata Menghindari toh. karena suku kata itu kan. Dan ini bukan LP dadi nganu kok. Ah, saya iki piro? Ah, 22. Ngene ya ben. Ya. Nggak usah tanda petik karena nanti di sistem biasanya kacau. Terus ya pengembangan game beda simak aja dalam mewujudkan pembelajaran dan profil pelajar amatan lil alamin. Ah, Iku wes. Jawa Tengah, Mas. Hmm? Jawa Tengah nak cek cukup Cukup ojo di lah. Jateng. Heeh. 24 toh? 23 aman. Nah, 23. Isih di bonus loro. Nek duwowu iki ya. Ya. Ya tapi kan sing Jawa Tengah kan ya, sing ora ngerti Jawa Jateng malah nganu. Oke, Sing sudah masuk ya. hmm. Ya, kayaknya nanti di sini ada boleh mahasiswa. Memang ada titik atas ini, Mbak Maratus. Solicah ya. Nggih, Piro nime? 22 22 19 19 012. 0 12 ini ya. Nggih. Tapi kok nganu lho Mas. Nek Mbak 400 kok dilebokno ora iso dihonori lho. Terus ora iki nek nggo kelengkapan tok aja. Oh, heeh. Yang anu kan di sistemnya sih. Oh ngono. Karena memang wajib mencantumkan itu. Oh ya, oke. Kan dimo malah wonge ilang. Nggih, nggih maca nganu waqiah. Sinyalnya apa mendi-mendi pemain di toh? Yang kono nggurange. Soalnya kan iki kok katut keneng siji iki ning nggone Turnitin. Wah, Sing di iki lho Kementerian Agama ini kok keneng kan iki kok. nganu apa iku istilah dikei nganu ora klik kayak di kecuali accept ora gelem, Mas. Ya pakai? Istilah di nganu apa iku ana ning kono ki kan ana nganu sih apa iku istilahnya ana intervensi jadi intervensi sing kaya apa iku kaya kaya Kementerian Agama terus Kementerian Pendidikan ini kan bisa dikecualikan kan karena bisa diintervensi katanya Mas nah iku. Enggak, tetapi dia nilainya itu dari segelondong kecuali without no apa no No repository sing tidak di luar exclude reference gitu loh. Oh, Jadi misalnya di sistem kok aku terakhir ku 34 karena mbiyen sedino aku gawe 3 jam 4 jam dari penelitian dasar jadi PKM. Ya wis tak angger tak anu ora tak paraphrase kan. 34 kuwi yes, lolos tapi oh maksimal 35 toh. Ya coba nanti lah. Ini kira-kira isinya ya. Katanya yang ini nggak masuk ini deh. Iku sing nomor loro nganu Mas, tanpa koma Mas. Sing di. Rahmatan lil alamin ora nggo ala ora alamin ora ora sanggo koma dhuwur ah. Nah, ketone ning kon juknis ora nggo koma. Ya. Oke, ini ke Ketone sing alinea telu iku Mas. Alinea telu. Nah, iki empat sek ndira muncul. Dihitung sek. Hilang. Oh, patang 4 songo songo. Heeh, kuraji. Angel dah wis tak buang-buang iki. Wah, angel nulis semene iki malah. Iku ketoke nganu nek menyebut ketone nganu Mas. Apa iku ora ora enak ketoke. Faktor sosial menyebut iku lho. Oh iya. Heeh. Sek, kon dhuwur sek ben nurut. Ya. Ya, pengalaman Pancasila. Heeh. Rahmatan lil alamin. Nah, langsung tak P5 PEPR atau ben ra ngulang-ngulang. Ya, heeh. Itu juga mulai benar bergenre visual novel di material ya. Heeh. Bagian telah dilakukan 5 tahun terakhir kan tak batasi kan. Namun sedikit yang mengangkat literasi beragama berbasis Ahlussunnah Jamaah untuk mewujudkan P5 PPRA di MI. Pedoman P5 PPRA dirilis Direktorat KSKK Madrasah pada hari ini menggunakan game moderasi beragama dan urgent dilakukan. Ini logis nggak? DMP dan lalu misalnya nek sing urgen ini bahasa baku ya Mas. Baku wes, urgensi. Oh iya, bahasa baku ya wis. Oke ya. Riset genre media bergenre visual novel maupun moderasi beragama. Sebenarnya ya, game ini itu game visual novel. Tyranno Builder itu aplikasinya. Jadi nanti ada tokoh-tokohnya yang apa namanya di visual novel ini dan ini dari Jepang memang. Dan platform terbesar itu Tyranno Builder Studio atau Tyranno Builder. Ada juga Renpai apa meneh ya, ada beberapa. Tapi ini yang tak jadikan judul itu Tyranno Builder biar kita apa namanya beda dengan yang dulu atau yang kemarin itu. Teror Builder nganu berarti di miring ya. Nama nama anu yo, nama aplikasi sebenarnya. Biar apa-apa sih? Miring ya. Ini Iku nek nak sing maupun iku enak ra Mas. di Bergenre visual novel maupun moderasi beragama masih umum seperti pengembangan ini kata ya. Dan toh kan maksudnya aku gapnya kan riset tentang ini dan riset tentang ini loh. Nah, terus aku menyontohkan seperti pengembangan ini, terus pengaruh utamaan moderasi ini, game ini yang cah arah iki ya, cah apa Unsik dan game ini. Berdasarkan fakta literatur tersebut dibutuhkan pengembangan game bergenre visual novel berbasis beragama dalam mewujudkan P5 PPRA. Duh, namanya ini. Pengembangan game ini dilakukan sejumlah platform seperti Nano Builder. Nah, ini lagi tak sebutkan. Visual novel. Tirano Builder dengan visual novel, Sudoku, Hexa, dan puzzle. Namun game itu sekadar sebagai media penyampai materi dan belum mengarus mengutamakan moderasi beragam. Saya. So, Fakta sosial lagi mungkin rada anu aja. Berdasarkan fakta sosial ngono piye? Iya, apa malah malah enak. Itu ayo sosial menyebut. Nah, berdasarkan fakta sosial, Koma. konten radikal disebar melalui media dan sumber belajar digital dan game. Indeks keamanan Jateng rendah karena belum termasuk. Nah, ini kan aku ngomong fakta sosial kan, di atas kan fakta literatur atau fakta pengembangan masih anu ya. Karena belum termasuk 10 provinsi tertinggi. Pada IKUB 2002 Jawa Bali, skor Jateng 74,28. Masih di bawah Bali 7643 dan DIY 78. Sing liyane asline dhuwur-dhuwur Jateng, cuman kan kita cari gapnya toh. Yo nyen kudune ngono, masa yo di kita sing dhuwur ora nganu mesti ora nganu. Wong sing maca juga nganu ora nilai ora bakal nilai sumber kuwi yo. Eh, dilai tak kei datane nyoh no. Ono file ning internet ra ono lagi. Potensi kejadian terorisme dan kekerasan di EK Senen Gedung masih tinggi. Indikatornya, Magelang menjadi zona merah radikalisme. Ini berita. Ah, ndak masalah. Polres yang ngomong kan. Penyebaran radikalisme di Kedu dilakukan melalui media digital, buku pelajaran dan rohis, ono rohis. Dan adanya konflik Wadas Purworejo. Maka BNPT menjadikan Temanggung sebagai mitra deradikalisasi melalui KTN kemarin aku teko iki. Tapi Kawasan iki sing nganu Mas, ora nganu, apa iku ora nyeni. Piye? Ora nyenine apa iku ning nggon akhir paragraf sampean ono sitasine. Iya ya. Apa dibuang wae? Ah, dibuang ae ra wis. Oh, aku ya teko dan ini memang ada dicek Nek beritanya. umpamane iku sampean teko ora usah rasah kei rasah ngan busak gue sitasine. Ya wes. Ya toh anu ya Masa wong ini kan conclusion kan, lah iya, prek. heeh, sampean kan pelakune juga. Ya wes ngene wae lah. Wong Hmm. ya aku ora ngutip anu kok hanya nebengi ben ana sitasine. Ah, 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 ah. Ya engko berarti malah iso berkurang ki nganune. Ya, bro. Oke, nanti dicek. Problem pendidikan dihadapkan banyaknya siswa MI memainkan game tanpa pendampingan. BNPT menyebut dalam game online terdapat unsur kekerasan dan radikalisme karena mengajak siswa bermain senjata yang secara psikis mengajak mereka bertindak kekerasan. Saya Mas, kanu alenia iki, sampean kan meh ngomong bahwa pendidikan kan dihadapkan problem toh, Mas. Bukan problem pendidikan toh. Kan bukan problem pendidikan dihadapkan banyaknya siswa kan enggak, tapi kan pendidikan dihadapkan problem banyaknya siswa kan problemnya kan banyak siswa kan mainkan game tanpa pendampingan toh. Hmm. Berarti kan pendidikan dihadapkan dengan banyaknya siswa memainkan Piye iki nak Edi? problem pendidikan Apa realitas hari ini apa ngono ya? Saat ini problem pendidikan nganu saat ini adalah banyaknya siswa ini mm-mm. ngono ya. Nah, ini kan tanpa data sebenarnya kan. Mm. Tapi kan sudah mafhum ngono lho nek iki kuwi. Mm-mm. Cah-cah cilik do HP miring ngono kae kok. Ini kan pernyataan kan datanya kan sing ning sore iku pas sing Sudoyo kuwi. Iya, iya. Iki aku di bukune kok saka kepala BNPT sing biyen, Pak Boy. Mm-mm. BNPT menyebut dalam game online terdapat unsur kekerasan dan radikalisme. Karena mengajak siswa bermain senjata yang secara psikis mengajak mereka bertindak kekerasan. Sebenarnya ada satu lagi ya, game untuk ini loh, apa namanya, eh alat komunikasi teroris. Tapi aku urung ora datane, tapi ono kuwi Pak Jenderal Direktur Pencegahan kayak ngomong ngono. Mm. Dan memang ono dor-dor-dor kuwi lho. Allahu Akbar kuwi karo nembak-nembak. Oh iya. Kan ngeri toh Mm-mm. kuwi. Iya. Game online juga mengandung intoleransi dan radikalisme yang diperuntukkan anak usia sekolah. Indikator-indikator tersebut menegaskan Jateng belum aman dari radikalisme dari sisi kejadian. Lah iki lho, justifikasinya Jateng iki ketoke ora anu ya. Menegaskan. MI ya, MI wae ya. Kan Jateng kan terlalu MI wae Jateng nganu. Menegaskan lembaga pendidikan ngono apa piye? Terus menegaskan pendidikan ah wes nganu apa iku? Sing ngisor iku ana pendidikan soalnya iki lho. Anak-anak, Mas. Ya, anak-anak. Siswa no ya. Nah, siswa, ah. Siswa belum aman dari radikalisme dilihat dari sisi kejadian dan potensi. Potensi apa lagi? Oke, apa? Ya. Radikalisme dilihat dari sisi kejadian dan potensi di lembaga pendidikan maupun jemuran game online. Jemuran game. Selain mencegah radikalisme, inovasi pengembangan game menjadi keniscayaan untuk menjawab revolusi industri 4.0. Pengembangan game di MI bertujuan menguatkan karakter kebangsaan dari keagamaan dan keagamaan seperti P5 dan anyway PPRA. Cocok. Ah. Selain hiburan, game memudahkan untuk menguasai materi dan menguatkan kemampuan literasi digital agar siswa tak mudah terpapar konten radikal, hoax, dan perundungan cyber. Berdasarkan studi awal pada 10 Juni, ya wingi aku berrapat tok. Lembaga Pendidikan Maarif NU Jateng mengelola iki ya 6.372 MI. Di Karesidenan Kedu terdapat, iki tak hitung iki. Paling akeh Kabupaten Magelang. 725 MI yang belum pernah mengembangkan game Tyranno Builder moderasi beragama berbasis Aswaja Simak saja. Berdasarkan latar belakang itu, peneliti hendak meriset dan mengembangkan game Tyranno Builder Simak saja dalam mewujudkan karakter P5 PPRA. Penelitian ini bertujuan menganalisis kebutuhan pengembangan, mengembangkan, menganalisis kelayakan, dan menguji keefektifan game Tyranno Builder Simak saja dalam mewujudkan P5 PPRA di MI Ma'arif NU Jateng. Wes kuwi. Pantes ro. Pantes, 499 apa yo? Saya dicek sih. Ah, malah 497. Nah. Wes ya. Ya. Pantes lah ya. Sekarang rumusan masalah. Iki 50 iki. Makanya tak iki. Bapak iki piro iki? 49. Nomornya keatut ra ya engko ya. Ora, dhek nganu kok formatting kok, Mas. Kecuali nek sampeyan nomor manual katut dhek. Rumusan masalah riset ini yaitu bagaimana aslinya ini bagaimanakah neng kakean. Bagaimanakah kebutuhan ngono ya, tapi bagaimana kebutuhan game Tyranno Builder Simak saja di MI Jateng. Kan kebutuhan game nanti kan ini ada dua ya, kebutuhan perspektif guru dan kebutuhan perspektif siswa. Aslinya toh game itu sudah masuk KBBI, tulisannya game. Oh. Nah, bedanya karo game sing nganu iku, sing fitnah sih kau. Padha tulisane. Beda sih. Tapi kan wong maca wagu ngono lho nek ora wong bahasa. Ya. Iya. Permainan. Jadi ada beberapa makna. Oh iya, sing nomor loro iku ya. Sudah tercapai nilai. Oh, wes game selesai gitu loh. Karo game permainan. Benang Tapi ora apa-apa lah. Mas. Ora apa-apa lah. Karena lebih anu game game ngono memang. Iya. Nek game malah rada mudeng ya tane. Dikira malah nge-game. Fitness lan. Nge-gym Ya, lah. Yo. empat ini ya berarti ya. Yo. Kebutuhan, pengembangannya, engko terus kelayakan, perspektif ahli media, ahli materi, dan keefektifan nanti respon guru siswa. Tujuannya kan sama, menganalisis kebutuhan, mengembangkan. Iki Tyranno Builder enake miring ra yo? Kamu miring kabeh. Oh, mirengnya apa-apa to, Mas, nyen nganu kok urung mlebu bahasa Indonesia. Nek simak aja iki penake piye? Simak aja. Simak aja gawe miring, Mas. Berarti miring kabeh no iki. Iya. Ngene. Heeh. Tapi nek masalah tata tulis kita ora terlalu dikomen deh. Lebih ke substansi nek reviewer iki. Nah, iki kan miring kabeh. Ben konsisten lah. Oke ya iki 49. Iki juga 50, iki 49. Padha nek. Kecuali sing dhuwur kuwi tanda apa iku tanda tanyane sampean pisah engko nganti di luweh iku. Ojo toh. Nambahin perkara. Wis tak otak-atik kok. Heeh. Oke, ini masih menggunakan pola yang kemarin, ini 1000 kalau ini. Ini tes turah akeh ketoke. Iki. 131. Turah akeh. Oke ya, kita cermati ya. Pencarian kegiatan ini kita update 10 Juni. Ini ternyata wagi. Iki entuke. 4600, tapi bukan profil pelajaran rahmatan lil alamin, P5 tapi bukan. rahmatan lil alaminnya sebenarnya. Oke lah, ini nanti menurut saya teknik baru ya bagi reviewer. Ayo, Katanya teman. reviewer, ternyata reviewer ki yo nganu ora do mudeng POP juga kok. Alah, mau tak dohke nek pas presentasi ben sinau ning aku. Reviewer nganu tua-tua ora do ngerti. Ayo lebih manual, mbiyen tak dohke ini bagus ya. Oke ya, nanti sudah tak hitung beberapa kali tadi ya. Pak, ini saya ada 9 ini. Nah, ini penting kan ini 9 riset yang relevan. Pertama, riset Filipina menyebut hubungan Kinderlands. ISD mampu membangun kesadaran bahwa teknologi memiliki tempat dalam pendidikan. Apa itu? Dampak positif karena dimasukkan dalam kurikulum dalam anak-anak saat ini. Saat ini mereka metode pendidikan konstruksi. Riset ini sama-sama mengembangkan game visual novel, namun riset ini fokus pada Kinderland untuk anak-anak usia dini dan SD, sedangkan riset yang akan dilakukan penulis fokus pada moderasi beragama berbasis Ahlussunnah wal Jamaah Nantia untuk anak jenjang MI yang berlokasi di MI Ma'arif Jawa Tengah. 2. Riset game visual novel dengan aplikasi Renpy. Model game novel dialog interaktif dan diatur dalam alur cerita game. Persamaan penelitian ini dengan penelitian yang dilakukan adalah sama-sama membangun game visual novel. Namun dalam riset ini menerapkan Renpy. Kok riset ini toh? Riset. Ada riset. Tersebut ya. Tersebut, tersebut. Linear sequential. Untuk. Sedangkan game yang akan peneliti kembangkan adalah game dengan builder berjenis visual novel yang memasukkan moderasi beragama. Sus. Dan untuk PPRA. Ketiga, ayo podo secara umum. Game visual novel yang ini menyebut apa? Visual novel didesain sebagai media pembelajaran anak SD bahasa Inggris. Terus satu banget toh. Sebagai media umum bahasa Inggris menggunakan MDLC wingi loh. Untuk ya, terus Ayo. Kasine ki The Sim dan Corel Draw diinstal di Android Windows. Riset yang akan dilakukan oleh peneliti fokus pada game Tyranno Builder bergenre visual novel yang masih moderasi beragama. Keempat, riset ini Encounter of Hybrid. Nah, iki wis ono anu neh, moderasi beragama. SMA. SMA kan. Tapi kan ora nganggo aswaja nanti ya. Moderasi beragama kayak londe. Heh. Kelima, R&D 4D gitu ya. Nek ngene kenang similarity nek iki. Ngene wae. Ya, bener. Define, develop, apa meneh mau? Define, design, develop, dissemination. Apa lah. Nah, sama fokus bagi visual novel, bahasa bahasa R&D, nah, sepeda aja lah. 6. Visual novel Putri didesain dengan Renpai. Itu ini mobil mobile D ya. Tahapan Indonesia proses dan sistem. Ya, gimana visual novel. Namun visual novel namun hanya hiburan pelajar saat penat. Jenjang MI sampai MA. Berarti gawe waktu istirahat ya, Mas, ora gawe inti pembelajaran kan? Ya. Kemudian ketujuh, kit moderation gone siapa kuwi? Lali aku, Hidayatun. RA masih toh manggisan dengan metode kuantitatif mengenai makin moderation efektif. Ini sama-sama tujuan untuk menggunakan misalnya jangan peneliti menggunakan media visual novel dengan pelaksanaan berisi materi-materi agama berbasis ya. 8. P5 P5 kan perhatian Mas, mewujudkan. Oh, iku sing anu ya, iku ya, Putri iku ya. Oh. Ora iki sing nggonku ora. Ya ya. Nah, misalnya kepustakaan melakukan bla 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 bla. Misalnya sama-sama ngaji penguatan moderasi beragama dan beragama alamin. Saya iki keneng anu neng. Namun riset yang akan dilakukan oleh periset dilakukan di sini. Maka mode R&D dengan mengembangkan game dan aplikasi saja. 9 riset pendampingan pembuatan model PPRA. Nah, 6 buku modul. Nah, ini lebih ke anu sih. Pendampingan pembuatan modul nih. MTS di Lampung Timur. Nah, ini sama-sama P5 dan PPRA. Namun lebih kepada kemampuan guru dalam menyusun modul metode service learning. Ini kita PKM oh. Jangan riset PKM atau ABCD PAR ya. Jangan riset yang dilakukan menggunakan modul melalui pengetahuan game. Nah, beda atau. Nah, kan ini simpulan ya. Dari kesimpulan riset di atas, belum satupun yang mengaji game yang menggunakan aplikasi Tyranno Builder bergenre visual novel dengan nama Simak Saja untuk mewujudkan P5 PPRA. Metode yang diterapkan secara umum juga berbeda dan lokasi riset juga berbeda karena riset ini akan di MI manajemen di mekanisme kedua pada 6. Rasa ditulis tidak keneng similarity kabupaten kota. Maka riset ini memiliki distingsi dan kebaruan dibandingkan yang sudah ada di atas. Mesti kan wae ta simpulannya. Iya. Pira iki? 104 malah kurang. Konsepku mung loro secara umum. Jadi iki sak konsep, sing iki ya sak konsep. Ya. Ya, iki engko tak minta tambahan Mbak 400 iki. Secara konseptual, game Tyranno Builder merupakan game yang dikembangkan melalui Tyranno Builder Visual Novel Studio. Jadi ini studionya. Yaitu mesin permainan menjembatani pengguna memainkan video game 3D, 2D dengan adegan teks. Nah, tapi ada yang 3D. Jadi nek yang ini kayaknya yang teks dengan suara tok. Nek yang anu kan ada videonya. Generative Builder merupakan aplikasi software akses terbuka untuk membuat game visual novel melalui syarat sistem Microsoft Windows. Nah, ini kayak nggak perlu deh ini. Paling review rak dong. Tapi rak apa-apa ben kebaruan ini loh. Nah, maksud moderasi beragama berbasis aswaja nanti atau simak saja adalah nomenklatur yang akan dikembangkan di dalam game sebagai materi, bahan permainan, video, teks, dan suara dengan cakupan nilai-nilai moderasi beragama dan aswaja anandiyah yang ditetapkan, yaitu spirit kebangsaan. Ini tak ubah dewe ya. Kebangsaan, toleransi, anti kekerasan, dan akomodatif terhadap budaya lokal. Ini sesuai Kepdirjen tahun 2019 itu hanya empat itu saja, nggak usah banyak-banyak. Dan nilai-nilai aswaja anandiyah meliputi tawasut, tawazun, dan i'tidal tasamuh. Moderasi beragama di sini merupakan cara beragama yang tengah-tengah. Cara pandang komprehensif dalam semua aspek kehidupan untuk mewujudkan Islam rahmatan lil alamin. Sedangkan aswaja anandiyah merupakan metode berpikir, kok tak ulangi ya? Oh, beda-beda. Dengan aswaja anandiyah merupakan metode berpikir mengacu nilai-nilai yang ditetapkan pada aspek fikroh, akidah, amaliyah, dan arokah yang sudah diterapkan MI Ma'arif NU Jateng melalui kurikulum dan mapel ke-NU-an dan integrasi ke mapel lainnya. Hal ini selaras dengan pedoman implementasi moderasi beragama di jenjang MI mengacu ke Dirjen Pendis ini ya, dan PMA tentang kurikulum baik dan bahasa Arab pada madrasah yang dapat diterapkan melalui kurikulum, penguatan karakter dan materi pelajaran, inovasi guru, penguatan literasi digital, penggunaan peranti iki podo ya, penguatan dan penggunaan ngono ya. Dan lainnya. Hal ini selaras dan lainnya dihapus saya. Hal ini selaras dengan game yang akan dikembangkan berupa game Tyranny Builder yang mengacu pada substansi, prinsip, dan nilai-nilai moderasi beragama dan aswaja nanti ya. Dari kajian di atas, game Tyranno Builder moderasi beragama berbasis aswaja nanti ya dalam kurung simak saja merupakan sebuah permainan yang akan dikembangkan berbasis aplikasi Tyranno Builder bergenre visual novel yang berisi muatan nilai-nilai moderasi beragama, spirit kebangsaan, toleransi anti kekerasan dan budaya lokal dan inilah aswaja Anandiyah ini. Nah, secara rinci nah ini sebenarnya kalau di proposal R&D ada namanya spesifikasi produk yang akan dikembangkan. Karena ini klaster kolaborasi antar PT itu enggak ada apa sub ataupun template, maka ini tak gawe ning gini kan. Nah, spesifikasi game ini akan menyesuaikan dengan hasil analisis kebutuhan guru dan siswa. Dalam penerapannya, di dalam game, muatan moderasi beragama dan aswajaniyah dijadikan tokoh, yaitu, nah ini tak gawe ning bangsa. Ini mending miring ya. Yo. Kemudian ning ransi, maksudnya ning toleransi. Wah, yang moderasi beragama itu wedok. Ning antik, maksudnya anti kekerasan nilainya. Ning bulog, itu akomodatif terhadap budaya lokal. Nah, sing sing aswaja nanti ya tak gawe Gus Tawasut, Gus Tawazun, Gus Itidal, dan Gus Tasamuh. Game yang akan dikembangkan melalui Tyranno Builder nanti dapat diekspor ke Mac, iOS, Windows, Windows lah. Oke, carry. Windows, Mac, Android, online, dan lainnya. Nah, nanti ini tugasnya Mbak Maratus untuk gawe tokoh dari karakter ataupun tokoh di dalam game itu gitu loh. Jadi katakanlah ning bangsa itu kan spirit kebangsaan. Jadi nanti entah dia jadi perempuan yang memang karakternya itu lebih kepada spirit kebangsaan. Nah, nanti kita perlu diskusi teknis memang. Karena di game visual novel kalau mengacu dengan apa namanya yang sudah ada itu memang. dari Jepang ya. Karakternya itu lebih kepada karakter Jepang yang ada naskah atau apa ya istilahnya ini, eh, Ya karakter-karakter apa itu Shintoan. Ini yang punya banyak sekali ya. Ini ya, ini sekaligus ya, biar ben roh ya. Ini kan yang dulu dikembangkan apa Nurira ya. Ya, untuk suaranya ya. Nah, nanti di situ itu simak saja gitu loh. Ada skinnya kan cerita. Nah, tokonya ini nanti neng Tawasut, Bung Tawazun apa Nek. Tawazun itu loh. Nanti kayak gitu kira-kira alur. Ini kan bisa dipilih nanti karakter apa alurnya ya. Dari Fikrah kita Amaliyah misalnya. Nah, ini dua karakter utama dalam game ini. Lain harus apa mau? Kan milih ruang OAS, kelas, kantin apa itu? Raketok ya. Sampai anaknya tahu apa meneh aku. Gede ke syarat ya. Saya tak tidak aneh ini kayak apa itu? Neng karena boulder kayak juga yo. Ya. Nah, intinya kan sudah anu lah kita ya. Sudah ada gambaran. Nah, nanti pikiran saya itu dari lagunya. Kan lagunya ada ya, Mares iki ya. Mares profil pelajar Pancasila itu ada. Ini kan. Nah, nanti selingannya Mbak Maratus kira-kira ya lagu-lagu ini gitu loh. Terus mungkin Mares moderasi beragama ada nggak ya? Ono Mares moderasi beragama ono. Mares profil pelajar Rahmatul Alamin ono ra? Ono lagu profil pelajar Rahmatul Alamin. Jadi kira-kira gambaran saya ya awal ini nanti gamenya itu lagu-lagunya ya lagu-lagu ini gitu loh. Jadi kan ada tiga tadi kan, Mares P5, Mares moderasi beragama, Mares pelajar Rahmatul Alamin, tambah Mares Ma'arif ya apa misalnya. Itu kira-kira. Jadi nanti Mbak Maratus sudah punya gambaran enggak kemarin? Atau sudah coba-coba? Yang kira-kira karakternya itu ya anak-anak yang ini tadi ya ning apa mau ning Gus Tawazun itu nanti berupa orang yang songkoan gitu loh. Bisa enggak di situ? Nggih, kemarin itu baru buka di YouTube terus nganu apa jenenge lihat-lihat punya yang sudah buat itu Pak. Tapi aplikasinya itu saya minta di Pak Fadl itu belum dikirim dari kemarin. Nah, tak mintakan tadi ketemu. Oh, nggih. Itu kan gini loh, kamu harus buat ini, buat apa namanya akun di Tirano Builder-nya. Oke. Download, ya toh? Download. Ya kira-kira nanti saat kak, ya semoga aja lolos ya. Saat lolos itu kita sudah bisa presentasi PowerPoint-nya dan apa paling enggak ini bahasanya itu game hipotetis ya atau apa spesifikasi gamenya itu sudah ada gambaran gitu loh. Meskipun itu semua nunggu hasil ini sih, hasil analisis kebutuhan gitu loh. Tapi kan tadi sudah karakternya sudah kita sesuaikan dengan nama-nama di sini ya. Apa ning bangsa gitu loh maksud saya. Di sini gitu loh. Jadi yang nilai-nilai di profil pelajar Pancasila dan nilai di PR PPRA itu bukan untuk bahan materi, tapi itu untuk nanti menguji dia lolos dak atau terwujud dak nilai-nilai dalam, karena hampir sama nanti. Itu ya ini baru gamenya ya. Nanti yang proyek P5 dan PRA nanti kan akan kita kaji di wongin yang di metu. Terlempar iki wonge. Iya. Wah lah, doa angel sinyale. Ya. Ya mungkin kalau kayak apa itu ya lawaton kebangsaan kan malah ya lawaton. Ya semuanya masuk lah gitu loh. Katakanlah dari unsur Kemenak masuk, unsur Kemdikbud P5 masuk, unsur Aswajane masuk gitu kan. Dan unsur Kemenaknya ada dua, karena ada Mars moderasi beragama dan apa lagu profil pelajar rahmatan lil alamin, aku urung tahu rohku ya lagune sing piye. Apik pura to jane lagune iki. Terus ya. Iki lagu Rahmatul Alamin iki. Heeh. Lah kok Rahmatul Alamin kok nganggone nganggo nganu, nganggo seragam SD. Ora iki kan wong nganu to. Nah, iya, cuman iku kan nganu apa iku? Ya engko jan perlu disesuaikan karo apa iku karakter-karakter lah. Ono tari. Iku ki nganu Mas, Rahmatul Alamin iki kudu PPRA iki kudu, tapi dia lagune Rahmatul Alamin Maher Zain. Ya ora apa-apa. Kan nanti setiap produk yang kita gunakan kan ada sumbernya di belakang gitu loh. Atau dikasih deskripsi sumber kan. Karena itu bukan produk kita. Padahal nanti kan outputnya ini kan kita ciptakan gitu loh. Terus sambil nunggu bocah kita anu ya lanjut sing PPRA ane ya, karena nanti akan relevan. Pada Pancasila. Jadi aku menjelaskan bukan proyeknya ya, tapi P3-nya dulu ya. Kalau Pancasila merupakan nilai karakter sekaligus kompetensi yang dikonstruksi ini dibangun aslinya, tapi tak ganti toh katanya. Dalam kehidupan didik lewat budaya, ini melalui aslinya. Budaya lembaga pendidikan, ini lembaga pendidikan aslinya satuan pendidikan. Kegiatan intra, ekstra, dan proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Untuk mengatakan kurikulum merdeka. 6 nilai dalam P5 yaitu beriman bertakwa bla bla bla. Nah, maksud dari P5 adalah proyek yang dilakukan multidisiplin ilmu kontekstual berbasis pada kebutuhan publik atau problem lingkungan pendidikan yang dirasakan melalui intra, ekstra, dan budaya. Kok muter-muter ini bahasanya ya? Termasuk melalui pengembangan game yang di dalamnya mengintegrasikan karakter dalam P5. Profil pelajaran merupakan kegiatan pembelajaran multidisiplin ilmu. Sebenarnya PRA ini jiplak kok. Ora inovatif blas yang kemenang. Aku mau modulnya lagi kok podo plek toh. Apa Ya, kayak basicnya kurikulum merdeka ya? Piye, Cak? Ya ndak, dia kan nganu Mas, kayak semacam kayak islamisasi iku lho, islamisasi sing wis Apa? ono kan. Islamisasi ilmu pengetahuan ono. Iya kok islamisasi sing anu apa iku P5 sing Kayak lah Kuntowijoyo ono karo apa iku punya Nasir ciri Hamid. khas. Nah, Ah, PPRH merupakan kegiatan bla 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 10 nilai gitu loh, 10 nilai nih. Bener kok, yang bersumber dari moderasi beragama yaitu ta'adub dan ini kan. Dalam implementasinya, PPRA dapat dilaksanakan di dalam pembelajaran mengacu kurikulum melalui intra dan ekstrakurikuler, fleksibel materinya, materi, bentuk dan waktu, serta sinergitas dengan lembaga dan masyarakat untuk mewujudkan pelajar yang berkarakter rahmatan lil alamin. Dalam konteks riset ini, Ya, karakter padha P5 plek karo P5 iku. PPRA dijadikan muatan nilai sebagai tujuan PPRA. karakter yang akan dicapai melalui permainan di dalam game simak saja. Selain sebagai permainan, game ini juga menyajikan materi game ini menyajikan materi dan juga evaluasi sebagai bahan untuk mengukur keefektifan dan penerapannya yang mengacu karakter-karakter di dalam P5 dan P5 PPRA. Itu kira-kira, nek saya ya. Terus masuk orang kira-kira. Ya, ya. Masuk. Kan secara wong bahas wis wis nganu ya. Ya wis ana kerangkane Mas, wis jadi saka dhuwur saka apa iku saka sejarah P5 ne terus ana PPRA ne meskipun memang PPRA kan ora inovasi tapi dia kan apa iku modifikasi ya. Tapi ora Iya. masalah. Ya artinya nek saya kok nek misalnya teknis ya monggo cah-cah sih ya. Apa namanya? Eh gamenya itu karena visual novel itu karakter memang. Tidak hanya murni tebak-tebakan. Jadi nanti kayak ada percakapan, terus dia, oh ini nanti untuk menuju karakter tengah-tengah misalnya ya. Ini visual novel. Jadi karakternya ini memang nganu ya, Tapi ternyata juga nganune nganu apa? Nah, kayak Ternak gini, Bulir itu toko-toko memang itu kecil toko juga gini. filenya. Oke? Hmm. Karena ternyata juga nganu apa itu filenya kecil-kecil juga ya, nggak gede-gede ya. Sing ning ndi? Sing iki Terano nganu filter visual nang kan nyoba apa iku nyoba download Heeh. nganune kan download aplikasi ini kan Terano Builder Visual Novel Studio itu ya. Hmm. Itu juga nganu apa itu file kecil-kecil. Iya. Ya kalau nek kecil ngono ya istilahnya dimainkan di media media apapun mampu apalagi standar minimal nganu Vesta Vesta kan di bawah XP adoh kan artinya kalau apalagi dimainkan ning nggon Windows sing saiki ya mesti dia running. Iya. Dan selain itu memang gratis gitu loh. Tapi di dalam Hmm, pendidikan ini kan sudah novelty sekali. betul Iya toh? Maksudnya selama ini game itu iya banyak, hmm. tetapi tidak edukasi gitu. Jadi apa bedanya game ini dengan yang lain? Game ini game edukasi, bahkan game religi kan. Kita bisa mengklaim seperti itu kan. Apa buktinya? Ya jelas wong isine tokoe wae tawasud tawasud. Ya karo nunggu bocah iki takon gue HP ya. Ngono toh, lah nek agama isine mung nilai-nilai tok tidak terapan yo ya ya toh. Iya. Repot. Ya ternyata aku tuh harus tambah satu. Surat pernyataan tetap bertanda tangan kapus. Aku jaluk maneh mau. Yang untuk Oh, aku lho, sing apa yang untuk barista barista kemarin itu loh. hmm. Aku jaluk Mas Ajinah mau. Hmm. Wis ditekan Mas. Wes, ora balesi suwi Oh tak ya kira ora wis. dirit langsung dikirim. Paling sing gawe Dinda toh. Nek sing iku nganu akune digawe dhewe nek lewate nggonku. Dhek langsung kan dhewe, langsung parap dhewe ning nggon nganu akun dhek sing duwe password kan cuman Mas Aji tok nak sing lewat nganu nggonku. Oh. Jadi aku juga yang duwe nganu digital stamp aku duwe cuman nak pas aku njaluk apa aku tanda tangan Mas Aji ku ya lewat Intrabin. Jadi terrekod kabeh apa sing wis dijaluk ketok kabeh. Berarti nek ngapusi ora iso ya. Yo nek ngapusi rasa njaluk surat izin lah. Ngamen wae. Lah yo, Oh, saiki aku ning Senin wingi wingi ku dinas iki yo ngono. Ning dinas pendidikan toh. Tak lah kan aku njaluk surat izin go disertasi kuwi. Senin wingi ku kan LTH. Biyen kan golek kolaborasi sing akeh. Saiki madang wis untuk kolaborasi akeh. Nah, Ngapa dekne? terus Iki apik-apik tokoe kok ya. Nah iya. Loh. Maksudnya kan nek setahu saya kemarin ya, memang kalau kita mau gratis atau lebih gampang tuh toko-tokoe jupuk saka internet saka anu. Tapi kalau bisa kan mengembangkan sendiri nanti cacah ben gawe Corel Draw atau Paint atau Canva anu loh. Jadi toko itu benar-benar produk kita, tidak asal comot kecuali basic lagu. Karena modelnya kan ini nganu drag and gawe project toh. Nggo AI kan juga iso ta, Mas? Bisa, bisa. Tapi nek sing baku kan nggak bisa lah, tetap harus gawe dhewe. Nah, ini harus AI gambar iku harus nganu, rada mudeng kanca-kanca ini dhewe. nanti nek pas presentasi kini takon ra mudeng mumet. Tapi kan sing apik-apik iku juga downloadnya dia berbayar, Mas. Sing gratis-gratis standar iku. Oh iya nanti nek bayar piro mau ya? Nggak ngerti aku Mas sing Canva iku aku pernah gawe nggo Canva kan gawe apa iku gawe infografis to. Iku nek sing nganu yo sing iku aku wis download nek iku Terror Budi aku wis download terus. Tapi udah tak install. Nah ini baik Kita lho. iki nganu Canva. Mm-mm. Ya, 14,99 dolar ya. Murah toh ya. ya. Toko-tokoe ngene iki ya. Toko ya londo kabeh lho. Nang Jepang kabeh. Ora Jepang kan memang Hiro no Taiyaki ya apa sapa kuwi toh sing ngembangke. Mm-mm. Nek Renpai iki ono jane. Renpai Y. Iki padha platformnya padha dekne iki. Mm. Nah, visual novel padha wae. Cuman urung tahu aku. Nah, sing iki to pas gambar sing kamu lho ana wong karo ula iki. Wong karo ula iku. Iki Ning kan kon Renpai, logone Renpai iki. heeh. Lah iki nang gambar ngene iki nang nggon AI kuwi sing gambar iku gerek ngomong Ngomong apa toh? kuwi kan gerek nulis go bahasa Inggris umpamane nganu apa iku tikus makan ular yo nganu rabbit eat snack iku dadi nganu digambar tikus makan ula. Iya. Saiki penak kabeh. Ora mung chat GPT tok. Nek Tirano kan iki sih. Heeh. Logone kan iki toh. Oh ya, aku wis download iki, Mas, wis download. Iya logone iku. Ya sih apik loh iki nek dadi kebayanganku iki apa menjadi wes gabung Mbak Maratus. Ya nanti nek terpaksa dan beli aja yang ini ya. Yang agak yang tidak trial, tapi kayaknya memang free kok dia itu. Kalau yang nganu, Mas, biasanya kalau yang nganu, yang kalau pengen bisa full kita beli, Mas. Nah, nanti kalau beli beli nganu dimasukkan di anggaran aja, tidak masalah. Ya sekalian iki lho, ben engko revisi jenengan. Kita ngene kita. Jadi kan engko iso dilebokno ning nggon apa iku, ning nggon sing kebutuhan ngono, Mas. Berarti kan aplikasi ini kan, aplikasi ini sak mene. Ya, oke lah. Ya sekarang kembali ke proposal sih, bendang bar karek sithik ya. Yo. Jadi gitu ya, Mbak Maratus tadi sempat terlempar. Intinya di dalam game ini nanti ada tokoh-tokoh yang sudah kita kaji, sudah saya bayangan saya ya. Ini kalau ada ide lagi monggo. Ini hanya dari saya kan. Karena ini adalah visual novel, saya ingin, oh iya ya, visual novel kan basicnya kan cerita kan, ada naskah kan, ada dialog kan gitu loh. Nah, nanti tokoh-tokohnya itu karena ini simak saja, moderasi beragama berbasis aswaja an-Nahdliyah kan, simak saja itu. Maka dia harus ada unsur atau tokoh yang namanya Ning Bangsa. Nah, monggo nanti ekspektasinya seperti apa, Ning Ransi, Ning Antik, Ning Bulog. Terus yang aswajanya, ya pokoknya Ning itu moderasi beragama. Kalau Gus itu aswaja nanti ya, Gus Tawasut, Gus Tawazun, Gus Itidal, Gus Tasamuh. Seperti kalau banyak yang lagi ya ada itu. Mas Solehul Mursalah. Iku rasa dene nganu, Mas. Iku rasa dene disikat. Gus Tawasut iku ora kedawan, ora Gusut, Gus Yun, Gus Dal. Lucu. Tapi ya. Lucu. Ini Ya, kan ndak ora apa-apa masalah. lah. Ya, ya. Ah, nanti nganu aja di introduction ini Gus Tawazud, dia memiliki karakter yang moderat dan indikator yang lain kan. Biasa dipanggil Gusut dan oh, Gus Tawa. Nah, udah maksud saya gitu. Gitu kan. Nah, kira-kira Mbak Ratus ada gambaran enggak? Ya, ini HP-ne saya urung connecting ya. Halo? Belum ada suaranya. Masih connecting audio. Halo? Halo, gimana? Sudah bisa? Sampun, Pak. Gimana? Gambarannya gimana kira-kira dari tadi? Nek misal seperti punya Mbak Rira, tinggal alurnya nanti di apa, secara umum gambarannya seperti punya Mbak Rira, tapi nanti kan diganti backgroundnya, terus alurnya juga diganti. Seperti Bisa, bisa. No. Cuman nanti apa namanya? Tokohnya kan. Nurira kan ada empat ini kalau nggak salah ya. Kan dia materinya itu kereta boso, cerita wayang, tembang macopat, sama apa lagi ya. Empat itu kayak nggak salah ya. Jadi yang cerita wayang kan tebak-tebakan. Ini Arjuna, ini Bimo, ini Kresna kalau nggak salah itu saya lupa ya. Terus yang tembang macopat itu ini apa namanya tebak-tebakan tentang Ini mijil, ini pocong, ini Megatro, Mas Kumambang kayak gitu. Dan tokohnya yang tadi kan sopo mau lali aku malah. Nah, itu kan nanti kan yang bermain. Gus Nah, nah, nanti ini kalau bisa ada berapa episode gitu loh maksud saya. Pertama tetap materi tentang moderasi beragama dijelaskan lah. Kalau bisa malah tokoh-tokohnya ini yang ngajar gitu loh. Murid-muridnya ya ini. Kalau bisa ya. Gambaran saya gitu. Terus nanti tahap pertama tentang misalnya episode apalah monggo. Misalnya episode moderasi beragama. Nanti tokoh-tokohnya ini dia bermain gitu loh. Nah, bermainnya apa? Ya soal-soal. Soal P5 dan PPRA tadi. Yang neng-neng ini ya, neng-neng pokoknya moderasi beragama. Neng-neng ini loh. Okay. Kemudian yang episode Gus-Gus lah nanti materinya juga sama, tapi dia lebih penguatan ke PPRA-nya ada 10 nilai ya, 10 nilai di sini tadi Dimo. Jenengan kan terlempar tadi. Kita kalau lali aku. Oke, 10 Mas. Ya. Yo. Ya, tak tekan gini tuh. Ini di oh, sorry ini 10 nilai ini. Gitu kira-kira. Jadi sebenarnya nek sudah paham alur, materi ini gampang dimasukkan sebenarnya. Makanya harus banyak baca-baca, lihat-lihat di ini juga. Nah, nanti untuk memudahkan jenengan dalam membuat apa namanya tokoh, nah, silahkan gunakan AI yang itu malah AI itu bisa copyright ya. Ya. Gambar-gambar yang mengandung anak-anak yang nanti bisa diberi tokoh ini Gus Tawasut gitu loh misalnya. Lewat AI gambar. Iya. Oh. Gambar animasi iya. Apa? Jadi ada kata kuncinya animasi nanti dia yang akan dibikin. Oke. Rifka neng di kabur, ora gabung. Sibuk ngoten Pak. Anu kayake nganu ning omahe ya kayake yasinane ya. Nggih. Ya ngene tok iso iki ya. Artinya kan nggak kaku seperti ya ini loh Nura apa gini. Mungkin istilah visual novel bukanlah hal asing dan ranking sering Nah, ini contoh lah, nanti banyak sekali sebenarnya. Oke ya, nanti ini nggak selesai malam ini kalau soal teknis. Nah, yang jelas ini kita fokus di proposalnya dulu. Sekarang metode ini agak panjang. Setelah ini selesai kayaknya. Tinggal RAB. RAB ono masukan gua katanya. Oke ya, metode dan teknik pengumpulan data. Riset dan pengembangan ini menggunakan model ADI yang dikembangkan oleh Branch. Siapa tahu jeneng asline iki? Branch. Robert Branch apa-apa ngono. Oh, Bang Adi. Eh? Bang Adi. Oke. Yaitu analyze, design, develop, and implementation and evaluation. Pemilihan model ADI karena relevan dengan jenis proyek yang dikembangkan yaitu game untuk media pembelajaran. Jelas kan? Pada tahap analisis dilakukan analisis kebutuhan terhadap pengembangan game simak saja dari unsur guru dan siswa. Adapun untuk analisis pengguna sudah ditentukan yaitu kelas 4 MI. Karena untuk game ini lebih tepat digunakan kelas 4, 5, 6. Namun yang telah diterapkan kurikulum Merdeka adalah kelas 4, maka dipilihlah guru dan siswa kelas 4 sebagai sasaran game. Jadi sebenarnya analisis kebutuhan itu tidak analisis kebutuhan pengembangannya saja ya, tetapi juga analisis penggunanya, calon pengguna, analisis materi, analisis lingkungan, analisis ketersediaan ICT. Tapi nek dilakoni kabeh, yo ambyar. Kok urung tak share full. Ini ya. Nek dilakoni kabeh ambyar. Artinya ini nek saya hanya cukup analisis kebutuhan saja lah. Sedangkan nanti unsur lingkungan, unsur materi, termasuk gamenya berwarna apa namanya, warna dasarnya apa, ada lagu-lagu moderasi beragama atau tidak, tokoh-tokohnya berasal dari nama-nama dari nilai-nilai moderasi beragama. Nanti kan itu masuk di ini ya, di instrumen analisis kebutuhannya kira-kira kan. Jadi nanti kita nek kebetulan reviewernya paham R&D kan bisa kita merasionalkan seperti itu. Analisis kebutuhan nanti dilaksanakan dengan instrumen pada 6 guru dan 6 siswa di 6 kabupaten kota. Jelas ya ini Kang ya? Berarti apa namanya? Soalnya di Kabupaten Magelang itu paling agak, tapi di Kota Magelang itu hanya 1 MI. Berarti otomatis dipilih siswa dan gurunya nanti. Lah kalau baru 1 MI kan kita juga baru 1 kelas, sama artinya kan nggak banyak. Nanti kan diambil 1 kabupaten 6 apa itu 6 itu udah banyak. Kemudian tahap desain dilaksanakan setelah mendapat prototipe model dari analisis prototipe model, prototipe game. Dari hasil analisis kebutuhan pengembangan game. Peneliti mendesain game mengacu dari hasil analisis kebutuhan dan kerangka teori yang digunakan. Pada tahap pengembangan, dilakukan pengembangan game simak saja dengan menggunakan aplikasi Tirano Builder. Dalam tahap akhir, dilakukan uji kelayakan kepada, nah ini tak tambahi Kang nanti, analisis kebutuhan, ahli media, yaitu dosen multimedia UNES, Farid Ahmadi. Ahli media materi moderasi beragama, Prof. Samsul. Tambah siji, ahli materi Aswaja Anadia, Mas Andi, kan gitu. Berarti RAB ini disesuaikan. Kok nggur telu tok, Mas? Ini telu tok tau wingi kan loro. Papat wingi yo. Ora sapa papat? Nggonku wingi nek nggawe papat kuwi asale kan ono sing kaitane karo sing iki sing analisis kebutuhan tok ya iki ya. Ora analisis kebutuhan ini. Oh ya wes berarti sampai apa uji keefektifan. Keefektifannya kan iku. Berarti tambah meneh. Berarti kabeh piro? Berarti iku iki 3 efektifan 6. Saya dihitung saya lali neh kok. Setelah didapat hasil dari uji kelayakan, maka dilakukan revisi sesuai saran dan masukan dari para ahli. Tahap implementasi dilaksanakan uji coba skala terbatas dan skala luas. Ini tak tentukan ya, kemarin kita masih grambyang. Pada skala terbatas di 2 MI yang tidak diberi atau menggunakan game simak saja sebagai kelas kontrol. Jelas ya, 2 MI kelas kontrol sebagai kelas terbatas atau uji skala terbatas. Dan skala luas pada 2 MI yang diberi game simak saja sebagai kelas eksperimen. Pemilihan lokasi MI ditentukan berdasarkan potensi radikalisme yang tinggi, yaitu Kabupaten Magelang. Karena masuk zona merah. Nah, ini wes jelas. Kemudian kan proses ADI selesai kan. Implementasi, evaluasi ini burung ini. Tahap evaluasi dilaksanakan untuk melakukan refleksi. Kok tak cek meneh bener apa ora ya, refleksi terhadap kegiatan penerapan game pada skala terbatas dan skala luas. Ah, ini wis. Teknik pengumpulan data menggunakan angket atau instrumen analisis kebutuhan. Jelas kan? Angket uji kelayakan dan angket respon siswa untuk menguji keefektifan. Bener ya, Mbak Maratus, kemarin ya? Yang uji keefektifan angket respon siswa dan guru ya? Nggih. Nggih. Aku untuk lali kok. Selain itu, peneliti menggunakan teknik wawancara mendalam untuk mendapatkan data tambahan. Ini bener ah, ini Kang, data tambahan tentang kebutuhan game dan data MI yang menerapkan kurikulum merdeka di Ya ndak usah data tambahan. Data anu ya. Iya. Oke. Kemudian ada observasi perlu lah ya. Teknik studi dokumen diterapkan untuk mengkaji dokumen modul ajar IRPP ya, yang dijadikan guru untuk mengintegrasikan nilai-nilai P5 dan PPRA DMI. Observasi perlu, Mas, karena akhirnya game ini kan pada saat digunakan kan memang harus pada apa itu anak-anak yang wes familiar dengan nganu kan dengan Game. IT kan. Pada saat cukup ono apa itu ono MI sing mereka belum familiar dengan nganu IT kan juga malah ndak bisa digunakan kan. Kesiapan budaya dan apa ya istilah ya? Kesiapan budaya dan keterampilan siswa dalam mengoperasikan game ini ra wes ya. Ah, betul. Teknik analisis data untuk analisis kebutuhan menggunakan teknik kualitatif dengan kriteria sangat membutuhkan, cukup membutuhkan, dan kurang membutuhkan. Kemarin gini, Mbak Maratus, yang analisis kebutuhan. Atau dibuat angka kemarin, jenengan. Halo? Nek saya hanya ini sih. Jadi skornya nanti, oh ini membutuhkan, ini tidak, hanya kayak gitu, dok. Enggak ke data, wah metu wonge. Berarti nek iki nganu pakai skala Likert ya nganti metu telu. Ya, gampang ngono lho. Kemudian Nah, iya. hasil analisis kebutuhan disajikan secara kualitatif dan dideskripsikan untuk menemukan hasil dengan simbol S, C atau K, ngono tok. Ora ngeloro wae, Mas. Piye? Butuh karo butuh. Jadi dia kan pakai nggur 0 karo 1 kaya kaya ANOVA iku lho. Oh ya. Kan lebih simpel lagi kan kayak sekali ke sama larang gawe Ribet ya. apa iku ribet larang gawe nganu apa iku interval siji tekan piro dan seterusnya kan ribet. Kan mending nggo 01 01 nggo ANOVA. Berarti iki dengan simbol Butuh dan membutuhkan tidak butuh. B dan BTB no. Heeh. Ini tok. Iya. Nek butuh ya butuh nek ora ora kan ngono. Nek engko mesti kan nek telu. Pilihane Nek yo apa ora? nek telu milih tengah-tengah kok akhirnya. Ya aku wingi ngono nggak marai mahasiswa yang ngono soalnya. Ya oke, aku setuju gini tegas. Yo nek ora ora ngono ta. Heeh. Nah, sampean kayak pilihan telu mesti milih sing tengah-tengah. Wis iku wis apa iku wis wateke sing ngono kuwi. Malah repot no. Heeh. Wong saiki kan do wegah jika resiko, mangkane senengane sing rak jelas ngono iki. Padahal ki untuk siswa barang loh. Oh, jen saiki guru kalau siswa saiki kan nganu sih, Mas. Ke apa iku? Masalah terbesar itu karena mereka gak bisa memilih. Ra iso memilih prioritasnya ra iso. Akhirnya yo. Nganu ya, kacau ya malah ya. Kacau. Justru lebih enak nak dipilihke, dipaksa itu malah luwih ana hasil, tapi lek kon milih dhewe akeh pilihan malah ra iso milih malah. Plus apa minus ngono ya. Heeh. Yang 1-0. tengah-tengah ora jelas ya. Ora jelas. Oke lah, oke. Hasil analisis kebutuhan disajikan secara kualitatif dan dideskripsikan untuk menemukan hasil dengan simbol B dan TB. Data uji kelayakan dianalisis dengan teknik kuantitatif deskriptif dengan rumus P sama dengan bla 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 kali 100. Iki piye ngono, tak copy ning anu kacau ra ya iki ya. Nganune ngene, Mas, nek Mas kuwi iki to, iki kok nek nganu apa iku mau gawe PDF Indonesia kok terus nggak snapshot wae. Ora, nek tak copy ning gone web iki lho. Ora anu, ora kacau. Ora Nek ya. sampean nek kuwatir kacau, gono PDF wae. Saya tak dohke to barange iki lho. Saya tak login. Kan iki to. Terus. Nah, ngene kok modele kok. Oh, nek iku, Mas, nek rumusnya iku jadi dipaste, jadi dipaste, jadi dipaste. Di copy terus dipaste jadi. Cithak ya jajal ya. Ah. Yang dhuwur, pramuka. Ndi ilang iki? Lah iki dengan rumus P sama dengan hilang, simbolnya hilang, Mas. Iya. Pilihan pastanya ra ono nganu, pilihan pastanya cuma siji tok iku. Iya dah. Lah nek ilang ngono mending sing rumus iku itu to, Mas, iku di nganu apa iku di snapshot wae. Snapshot. Terus Jadi piye? sampean kok kene nganu, sampean apa iku PDF dhisik ya toh. Engko snapshot terus dhek mau insert ning nggon WT sampean. Sik. Iki terus Sing ning nggon nganu ning file mau. File to, Mas. Proposal. Ning piye? proposale. Ning kene. Ning proposale, ora ketok proposale, sampean sing mau share kan WP. Oh iya. Proposal. Proposal. Iki terus mau save as PDF. Ya jajal ya. Wis rong ya mau. Wis ketok ya. Wis ono, aku sampean kirimi PDF kok. Terus. Terus bar ngono buka file PDF e. Heeh. Bar ngono sampean deloki, sampean ning home. Bar select kan ono snapshot iku. Kayak gambar crop lho, Mas. Iku di nganu di crop sak gedene ning nggon rumus tok. Ya tekan 100% Iki kan juga. tunggale ngopi to asline. Ya pengen tekan 100 bareng to, Mas. Ngono. Awet P, awet P. Nah, terus. Oke. Oke. Copy. Copy. Terus Terus paste ning nggon WP mau. Sing P diganti. Bisa apa? Coba lah. Ayo ra iso. Nah, ra iso, iki dipasteke ning nggon Word-mu dhisik. Ora iso. Ngene iki dadine ngene. Ketok aku ora weruh. Iki lho. Kan betul tak paste dadine iki to. Lah ya iku. Iku ora dipaste ning nggon web ora gelem. Ora iso. Nek ora gelem aja nggo simbol, Mas. Nggo jumlah wae langsung. Ya kan simbol kan nganu, kan jumlah. Hmm. P sama dengan jumlah apa terus dikalikan 100 di garis miring. P P P P P enak ya. Ini kan jumlah EK kan jumlah aspek toh, Mas. Heeh. E kan P sama dengan jumlah aspek dikalikan 100 terus garis miring jumlah eh, jumlah total aspek. Ya kuwi masuk ning anu ora masuk SK ora masuk iki. EK ora masuk ning ngene P persentase SK muncule kuwi. Ora sanggo nganu kan simbol toh, Mas. Itu kan simbol. Heeh, EK-ne bener. kuwi diganti jumlah aspek jadi gawe nganu wae ke kalimat wae. Oh ngono Ke maksudnya. frase wae. P Dengan rumus ngono ya. dengan rumus P terus dalam kurung apa kuwi P persentase sama dengan Ini wae lah. eh, sama dengan Ngene. eh, jumlah jumlah aspek Yang dinilai. kali 100 kali langsung go ek wae. Ini. Orang kali spasi kali 100 dibagi Ini. garis miring wae, Mas. Ini. Eh, jumlah aspek yang dinilai. Aspek apa kuwi? Jumlah total aspek. Jumlah total aspek. Ini, Wis dadi wis dadi kuwi. Aku nek lali lho. Iya, garis miring kuwi kan nganu bagi, Mas. Lucu ya. Nah, ya karena memang dia orang menyediani sing iso dikopeke simbol ora menyediani kan ya ora iso dilebokno. Ini lah, ini lah. Wis. 500. Halo, udah ya. Kemarin kan ini kan membutuhkan, sangat membutuhkan, tidak membutuhkan gitu kan. Analisisnya pakai apa kemarin? Angka atau hanya deskripsi tentang hasilnya? Butuh, tidak butuh, dan apa kemarin? Deskripsi. Butuh dan tidak membutuhkan. Ingin kula ke napa nggih? Butuh, kurang butuh, sangat membutuhkan. Nah, nggih ngoten niku. Tiga kan. Nah, Iya. ini tadi sarannya Pak Muntaqim kan dua wae gitu kan. Hanya membutuhkan simbolnya B, tidak membutuhkan TB. Soalnya nek telu ke harus ada skala Likert memang. Ini lebih jelas nek yo yo nek ora ora gitu loh. Jadi nanti di analisis kebutuhan hanya misalnya game yang lagunya menggunakan Mars Subhanul Waton misalnya tidak membutuhkan. Tidak. Nanti nek kurang membutuhkan, presentasenya piye kan juga malah jelas. Iya ya. Tak jelas, tak jelas. Ukurannya kurang membutuhkan ki apa? Ini orang membutuhkan karo orang membutuhkan, yang membutuhkan membutuhkan. Kuwi wong pantura nek kuwi. Aku jane ngono, tapi wingi tak gawe telu ngono lho maksudku ki. Ben datane variatif maksud saya gitu. Aku terlalu dasdus nek kuwi kok. Nek saiki andek kan ini Mas, kurang membutuhkan. Terus kira-kira sampean meh kayak pasang lagu apa ora? Lah ya kuwi. Lek nerjemahke kurang membutuhkan terus piye untuk eksekusi iki? Aduh nggak lah piye. Oke lah ya. Yo. Udah ketemu. Kemudian Kriteria penilaian kevalidasi itu. Kevalidan. Rasa sementara. Kriteria penilaian kevalidan produk game dianalisis dengan apa lagi? Persentase. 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 Ah. A, skore iki sama dengan sangat valid atau dapat digunakan tanpa revisi. B, 70 bla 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 valid atau dapat digunakan dengan sedikit revisi. C, sekian kurang valid atau dapat digunakan dengan banyak revisi. Dan D, sekian sama dengan tidak valid, belum dapat digunakan dan masih perlu validasi. Nah, ini piye jenengan ada rumus lagi ndak? Nah, iki ketoke nganu. Jenenganmu apa ke layak ora layak ngono tok? Iya, nah iki ketoke nggonone nganu Mas, iki nggo rumusnya nggo rumus nilai kuliah nah iki. Iya, bener. Ora nggo kuartil lho, ora ana kuartil kan nganu seperempat setengah ya 3/4 100 kan. Nah, iki kan Soalnya gue nek tak plek koyo ngene kita kena similarity iki. Mending jenengan wae usule piye engko ben kita sesuaikan aja. Nah, berarti kan iki kan Mas. Iki kan dia kan bermain dari angka 5 0,00 toh. Bukan, ini main angka ini kan C kan dari angka 50,01%. Nah, ini apa itu 50 sampai 7% itu kan skalanya kan 20 Mas. Kan ora imbang. Sing dhuwur kan 85 sampai 100. 85 sampai 100 kan 15. 70 sampai 85 itu kan 15 juga. Terus yang di C itu melompat jadi 20. Iya. Mending dari 6, gampang ya. Dari 55 mungkin Mas. Nanti dari apa itu? Dari 0 sampai apa itu? Dari 0 sampai 55 nanti baru yang D. Ya, hampir sama dengan kayak jaringan nggak nilai mata kuliah kan? Iya. Nek rasa go A ngono piye ya? Ya nganu langsung sangat valid dari nggak sah A B. Ini kan konversi dua kali kan? Iya, maksudnya kan ono A, ono persentasene, ono kriteria gitu. Berarti sangat. Yo, ya monggo. Enak gimana sih dengan sebenarnya A berarti kan kategorinya ini masuknya sangat valid, lah B dari sekian sampai sekian persen masuknya valid. Ini baik. Misalnya A ya valid tanpa revisi. Ini skore sama dengan 80 tekan 100. Kemudian B valid valid dengan sedikit revisi. Dengan revisi sama dengan jangan sampai 10 lah, kita batasi 3 saja menurut saya. B valid dengan sedikit revisi kui ya sebut saja 60-80. Ya nganu dari naiki 20 berarti 60-80. Ya benar kan? 60 sampai 80. Berarti sing dhuwur kuwi 81 masalah 80. 80 100. Dan C lagi wis terakhir wae. Sing kuwi berarti valid banyak revisi. Jadi nggak ada yang tidak valid gitu loh kira-kira. Nah, ini kan prinsip banget toh, banyak revisi. Tetap revisi lah. Dengan 40 sampai 60. 60. Berarti kan 61. 61 ya. Ngene ta wis bener iki. Ya, betul. Lah aku gawe gampang ah, golek sing wis ana aku pikiranku nek dibahas ini kan padha-padha pahame. Oke. Data keefektifan dianalisis melalui angka respon guru dan siswa dengan teknik analisis kualitatif dengan kriteria sangat tidak. Nah, ini juga bulet kakean iki. Usul wes. Bukan BTB iki apa wes? Setuju tidak setuju toh? Bener gini Mbak kemarin ya. Nah, iki sing anu mah. Bukakan skripsi. Ke praktis efektif sentral bener ada. Apa omong tidak setuju dan setuju toh ngono wae. S dengan TS ngono wae apa piye? Saya mas, iki beda karo dhuwur mau. Gitu ya. Beda. Nek saya juga ini setuju Kak. Apa maksudnya ini seperti ini aja enggak apa-apa, sudah bisa. Justru Karena nek papat ini aku malah setuju Mas, karena dia nggak ada jawaban yang sing ning tengah-tengah. Artinya pada saat tidak setuju dan setuju itu juga jawab, tapi tidak sangat tidak setuju, ada penekanan bahwa ini nganu sangat tidak setuju banget setuju nih, tapi nggak setuju kan nganu. Nah ini masalah nggak masalah, nggak ada masalah malah Mas. Yes ya. Oke. Ya. Sekarang kita lihat jumlahnya. Aman jumlahnya aman no. Aman karena 500, ini 477. Ada bonusnya. Aman juga. Oke, ini tadi saya baca masukan Gonku Mbien, ini kayak gini tuh salah. Yang rencana pembahasan ini. Ini tuh daftar isi bukan rencana pembahasan. Nah, ini daftar itu isi adalah apa yang akan kamu kaji, apa yang akan kamu tulis sesuai dengan rumusan pertanyaan riset gitu loh. Ini aja ya, 5 bab. Rinciannya ini wae. Pada bab 1. Pada bab 1 pendahuluan. Berarti kan kalau itu sistematika pembahasan Mas, kayak ning nggon apa iku? Iya, tapi tidak daftar isi, beda. Butuhnya kan paragraf, bukan iya, butuh nganu. Pada bab 1 pendahuluan akan disajikan latar belakang. Ini wae kan. Heeh. Latar belakang rumusan masalah. Nah, aku pengen coba latar belakang di isine apa, latar belakang ini kan ngono ya. Bener gini ya? Masalah tentang minimnya pemanfaatan dan pengembangan game. Dalam membentuk ya apa? Oke. Ini wae ta ya. Betul itu. Ini jelas ke kabeh rak padha karo gawe template. Rumusan masalah lagi nonton nganu wae malah selesai sebenarnya. Nonton juknis. Tapi tadi poinnya kok tak gawe nih wae iki. Berapa persen lagi? 500 apa pira iki mau ya? Yang diperbolehkan tadi juga itu adalah apa mau ya tak foto sih. Nek engko tak gawein aku dhewe wae iki. Suwen kok. Bentar. Rencana pembahasan merupakan prediksi hasil yang akan diperoleh dalam pelaksanaan penelitian. Dalam konteks ini, calon peneliti dapat menuliskan outline atau daftar isi pembahasan hasil penelitian yang merupakan jawaban rumusan masalah atau pertanyaan penelitian. Pada bagian ini, peneliti juga dapat menguraikan manfaat dan dampak yang akan diperoleh dari pelaksanaan penelitian yang akan dilakukan. Oh, berarti dia temuan karo outcome ya, Mas. Tapi ono Berarti kan outline kok. Dia Kan nganu bener. kan ini apa? Terus outline yang bener. Cuma kan outline bukan outline daftar isi, Mas, tapi kan outline nganu apa itu hipotesis penelitian kayak kira-kira hasilnya seperti ini kan. Berarti Guru kita satu, tetep dua, kayak tiga. ngene apa dihapus wae ya? Enggak, guru 1 2 3 4 itu toh, Mas. Meh kaya apa ya? Kaya Oh, jawaban rumusan masalah. Jawaban masalah. Hipotesis no. Lah iya kan hipotesis. Lah kan kudu daftar isi. Dalam konteks ini, calon peneliti dapat menuliskan outline atau daftar isi pembahasan hasil penelitian. Jadi bukan kayak gini, Daftar isi. salah ini. Daftar isi pembahasan penelitian kan? Iya, benar, benar. Saya. Nah, berarti sampai sini kan? Nah, riset dan bahasannya diulangi wae tadi. Rencana pembahasan dalam riset ini akan mengkaji temuan hasil riset. Oke, bahasannya ya. Bisa direncanakan mengkaji temuan hasil riset, yaitu ngono wae ra wis ya. Ya. Temuan hasil riset dengan menyajikan ini wae, dengan menyajikan hasil GBIMJM iki wae. Garis besar ini media tentang game simak saja, game Tirano Builder, game Tirano Builder simak saja dalam mewujud ini wae lah. Sedangkan pembahasan akan pengkaji iki wae to Kang, ngene to maksudnya? Ya. Kebutuhan pengembangan game Tirano Builder, Tirano Builder simak saja pada GRMI Jawa Tengah. Kebutuhan pengembangan game Tirano Builder simak saja. Guru ya pada siswa pengembangan game Tirano Builder, kemudian kelayakan game, Kemudian keefektifan. Malah nulis daftar isi. Goblok sapa ora maca juknis. Ngisor dibusek kabeh iku. Aduh, aduh. Pekok tenan iki. Lah dadi iki wis. Iki rencana pembahasan. Kudu outline daftar isi. Iki sing perlu kita anu ya. Pada bagian ini, peneliti juga dapat menguraikan manfaat dan dampak yang akan diperoleh dari pelaksanaan penelitian. Ini kayak novelty lah ya. Riset dan pengembangan. Demo. Game simak saja. Ini bermanfaat bagi siswa dan guru untuk mewujudkan karakter dalam P5 PPRA. Ini ya istilahnya. Di maupun di MI atau SD secara umum. Ini toh. Riset dan pengembangan ini bermanfaat bagi siswa dan guru untuk mewujudkan karakter-karakter P5. Riset dan pengembangan ini juga berdampak terhadap iki dampaknya neng apa wae? Pertama neng game neng karakter apa P5 PPRA tok sing meh disampaikan. Nganu P5 dan PPRA nganu secara bersama-sama dan menyenangkan. Artinya lewat game kan nganu sih Mas. Dia pembentukan karakter kan ora apa itu secara soft tanpa disadari kan masuk semua kan. Ya, iki ben akeh pembendaraan kata. Riset dan pengembangan ini bermanfaat bagi siswa dan guru untuk saya ini kan bagi lembaga sebenarnya ya. Bermanfaat bagi siswa sebagai media pembelajaran permainan yang menyenangkan dan edukatif, ngono ta maksudnya? Dan menekankan apa ya istilahnya ya? Membiasakan apa ya istilahnya? Sebagai media pembelajaran, permainan yang menyenangkan dan edukatif. Bukan kesadaran diri. Saya zoom apa ya? Saya zoom. Ngapa toh nangis toh? Klonise. Lah ya ya. Nganu bro, riset dan pengembangan ini juga berdampak secara luas terhadap pembentukan lingkungan yang Anu wae, menurut moderat. saya anu, riset dan pengembangan ini berdampak terhadap inovasi. Ya. Benar ya? Terhadap inovasi Inovasi media pembelajaran, pembelajaran, inovasi pembelajaran, inovasi media pembelajaran. Inovasi media pembelajaran berbasis digital yang mengintegrasikan karakter dalam karakter-karakter P5 yang bersumber dari moderasi beragama dan Aswaja An-Nahdiyah. Ora wis, Ya, tambahin neh. Ya sing mau aja dibusek to, Kang. Ke Analiyah di MI Ma'arif UIN Jawa Tengah. Ini. Iya. Riset. Game ini jangan aja riset Nah, terus. game. Game Simak simak saja. Saja ini menjadi memiliki kebaruan karena mengintegrasikan agama dan teknologi dalam satu tarikan nafas. Malasan saya ilmiah. Piye ngene bahasane iki? Dalam satu orang tarikan ini kan nganu sih, Mas, integrasi agama terus apa itu agama karakter dan teknologi nganu apa, agama mungkin kan kayak apa ya? Pendidikan. Agama, pendidikan dan teknologi dalam Iptek dong nu wae. Dalam satu kesatuan yang utuh. Wes, satu kesatuan yang utuh. Dalam Ini satu kesatuan wae. yang Iptek dan imtak ngono wae. Ah, ya. Dalam Wes. satu kesatuan. Wes. Rasa tapi utuh ora usah. Wes. Iptek. Ini wae to. Nah, Wes ngene ora daftar isi. 181 ah turah-turah iki pira iki mau. Iya, aku tak close wae. Oke, secara umum saya sudah anu kita tak anu nesek. Tak close sik karena ini tadi ada yang saya hapus ya ben apa jenenge sing kehapus ben ora melu ini ya. Karena 1000 maksimal. Terus tak keacuan. Tapi kita turah sih. Ah, sithik tok. 915 ah turah. Ada revisi RAB enggak? Monggo jika ada. Karena begini saya baca ini, baca juknis tadi itu inti dari RAB itu ada poin ini ya. Yang kemarin mungkin pengelompokannya saja sih. Proposal rencana penggunaan anggaran berisikan rincian kebutuhan anggaran di setiap tahapan pelaksanaan penelitian. Dalam penyusunan proposal, sekurang-kurangnya calon peneliti dapat merinci penggunaan anggaran 3 tahap, pra penelitian, pelaksanaan, dan pasca penelitian. Masing-masing kegiatan harus diurutkan anggarannya. Anu Mas, ketika lu kan kirim nang nggonku kok tak desaine ngono kuwi. Berarti iku ora ki mung juknis tok kok, juknise sing jenengan kirim iki. Ndak, berarti nek kaya ana pra penelitian, penelitian sampai pelaporan itu biasanya kan nganggo kaya apa iku RAB-ne Kemenak, nak sing apa iku, nak sing Wingi sing tak gawe kan saka kanu. Sing tak modifikasi saka sing BRIN kan. Sik sik. Aku ki sing wingi-wingi ki RAB nganu lho, RAB bukan bukan apa namanya, bukan penelitian. Kemarin aku PKM semua. Oh, ngono. Tapi nek sing kuwi sing tak gawe iki, Mas, ki tahapannya wis pas dari analisis kebutuhan terus apa iku pengembangan ya toh. Terus uji apa kan ana patang item toh iku. Cuman nek terus dikelompokke ning nggon ana pra, ana penelitian, ana evaluasi yo. Ana Mungkin template ra, Mas? ngene ya, iki aku mbiyen gawe iki ngene. Pra fokus discussion, rapat persiapan, ngono kuwi, beli ATK. Kayak ngono Nah niku iya, lah, tinggal iku mau mengkelompokkan. iku nah iku modele RAB mbiyen aku pas ning nggon litbang ngono kuwi. Ya berarti bodoh. Nah iya, ya coba kok tak anu tak gawene sing ngono kan luwih terperinci langsung iku. Heeh. Engko coba tak konversine rono nek anu nek. Terus apa jengene? Saat penelitian ya berarti pengambilan data lewat analisis kebutuhan kuwi wis penelitian kan? Heeh. Nah, iki lho. Pra penelitian, belanja bahan dan instrumen ATK penggandaan materi. Penelitian, analisis kebutuhan, paket desain game iki lho. Paket desain game. Iki aku ngawur iki. Oh ngono tak kira. Nah sing ngene Tak kirimi ya. heeh. Modelnya kira-kira seperti itu, tapi acuannya SBK lah. Oh. Oke. Tapi pas itu nggak nganu ya, nggak apa namanya, nggak mengurangi atau menambah jumlah yang kemarin ya. Ya engko nganu nambah siji tuku iku lho Mas, tuku Terran Builder iku kok. Kan tapi kan Iya. bisa mengurangi item yang lain. Ya wes ngono wae. Iki target kapan karena masih lama sebenarnya 4 Juli tapi yo gaweane akeh. Yo tanggal lahirnya kapan Mas? 4 Juli. Ora tanggal abang sing saiki iki lho. Kita minggu kan ono tanggal abang to iki. Tanggal apa? Tanggal apa? Mbuh tanggal apa ya? Sing tanggal abang dina apa ya? Kamis tanggal 29. Kamis tanggal abang ya, Mbak? Nggih. Kalau tanggal merah kan aku nganu ning nggon Madura kan Jumat kan tanggal abang kita Mas. Kan nganu madrasah kan do libur. Nek do libur aku ya paling kok deres dadi lah. Ya wis gampang lah, ahlinya ahli ya. Iki tak kirim kuwi. Yo. 500 ada tambahan enggak soal game maupun soal kebutuhan pengembangan biar masuk RAB? Sementara belum, Pak. Aman ya? Mbak, Amin. berarti tambahin menganu ya Mas, nganu apa itu platform beli platform ya. Iya. Sing Lisensi platform apa-apa wis monggo lah bahasane. Nganu kan lisensi Terano, Terano sing full kan. Heeh. Tirano Builder Premium ngono wae bahasane. Oh iya. Aja sing Iya. trial. Pemenang bajakan ya Mas. Sebenarnya ana ning nggone anu ra sih ning Lazada. Ono Tokopedia ono. Jangan kan nganu Terano Builder wong sing apa iku Smart PLS ya ono kok. Saiki apa? Aku pengen ae tuku Nvivo ku ya saka Shopee ya. Pira? 80.000. Ora ndak, 250 ngawur. Ya. Smart PLS Mas Am gitu ku kan 80.000 nang nggon Tokopedia. 80.000. Lah iso apa ora dienggo bar kuwi? Iso tinggu. Tapi kan yo merek merek nganu Spanyol. Walah doe. Separuh ora jelas lho Spanyol iku Mas, ora saka Spanyol ora. Oke lah, saya kira ya sudah malam, saya belum makan malam. Iya, nek makan malam iku si Sino nganu jadi dikeloni iku mesano. Nah, aku ora iso. Tukaran biasa. Oke, saya kira cukup ya. Nanti target ya minggu inilah kalau bisa. Ini Ya, masih insya Allah. ya. Nanti Insya Allah minggu ini selesai, Mas. Saya kira nggak perlu dibahas lagi, sudah paripurna menurut versi kita kan. Kita bisa hasil maksud dan nanti Amin. mohon bantuannya Mbak Maratus dan Mbak Trifka untuk turut mengembangkan gamenya dan nanti bisa membantu di pembuatan instrumen dan lain-lain. Nah, nanti kita bisa bertatap muka untuk lebih jelasnya seperti itu. Saya kira itu ya, saya dengan bacaan alhamdulillah bersama-sama. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih, saya Ari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yuk, stop ya. Oke, monggo selamat makan malam. Saya tak meneruskan ngopi dulu.